Kakang kuwi njaluk miterang karo kadangmu kae. Meneng oi. Kudu sebab kula Kang Mas. Siramu kuwi cilik tak gedheke. Bodho tak pinterke. Merga pun Kakang kuwi mitungkas apa kang dadi panjangane Rama swarga. Ning ora kaya ngono tataanmu. Ki kudu sembah tanpa guna nggonku. Gendong lan ngundang karo kuwi. Jebul mrucut saka panggendongan, wal saka pakudangan. Ora usah kumbi akono. Kowe tumindak apa? Yang bilang paguna. Babar pisan kula wonten ing tilang pagulipun Kang Mbok Ratekan dalam laras ati. Kula boten tumindak menapa-menapa Kang Mas. Panjenengan sampun mangertosi watak watunipun pun kadang kudu sembah. Kula tansah mituhu menapa ingkang dados dawuhipun Kang Mas Kudu Pangrawit. Kula boten tumindak menapa-menapa kali Kang Mbok Ratekan. Ya itu sebab kula Kang Mas siramu salah sawijining satriya kang tinulat kabeh para kanoman ana ing Kabupaten Sukodon. Tindak sak pecah tembung sak kelimah kuwi kudu diati-ati. Satriya yen madhep katono dadamu, kalamun kowe ngungkur katono gegel. Mula enggal waluka ing pangapanipun Kakang dia senajan Kang Mas Kudu Pangrawit tansah mujuaken kula ingkang supados kula ngakenti tumindak kula kaliyan Kang Mbok Ratekan dalas laras ati. Sedaya kula kula mboten tumindak coba Mas Gusti. Ora tumindak apa? Kang Mbok ki tujuan. Meneng. Kang Mas, iso-iso. Kowe tumindak ora? Babar pisan kula mboten tumindak. Kowe tumindak ora? Ono ora diakoni. Tumindak ora? Boten. Sing panjenengan boten percaya to kula boten tumindak awet tasih jagem ponco liya. Sebagai kok wis lumrah jeneng wong lanang yen ora kelakon apa kang dadi panjongkone kuwi kanthi pawatan apa wae. Mula sedulur tuwa mumpung durung kemlawe tangane ninggal bloko. Bloko dipun bloko kados pundi jalan. Kadang kudu sebagai boten tumindak menapa-menapa kan. You get it tiada. Yang sepuh kula nanging kene menapa panjenengan gak siyo kalian kula. Kene kowe ngerti? Tak mati pinangka wong tuwa. Kuwi aku sedulurmu iki. Kang Mas Kudu Pangrawit. Menawi Kang Mas Kudu Pangrawit boten percaya apa dadak kowe musrikan saka warung kowe? Apa sing karepe? Monggo Kang Mas Kudu Pangrawit kula aturi nampi pusaka ligan. Yen wis tak tampa jara pokano. Kula lila pejah wonten astanipun Kang Mas Kudu
ora kaya ngono kuwi. Sing tak karepe ora kaya kuwi. Ning kowe tak kon bloko. Kowe tak kon waloko. Kudu sembagi kepi. Pusaka likan sampun panjenengan asti. Kula lilo kalampun kula pecah saking astanipun Kang Mas Kuda menawi Nanging kepi. menawi mangkenipun pun kadang kudu sembagi sampun pecah. Kelakon mati. Menawi raipun Kyai Kuda Sembagi Gondo arum ateges pun kadang Kuda Sembagi boten tumindak nanging menawi raipun Kang Kyai Kuda Sembagi Gondo amis cetha kula tumindak sedeng tumindak selingkuh kalian kanggo kadalah laras ati. Kalamun kowe nglakon mati saka pusakamu yen getihmu gondo arum ateges ora tumindak. Nanging kalamun getihmu mengko gondo amis kowe tumindak. Tak jajal kowe mati. Kang Mas Kudu pengrawet. Diajeng ra tekan dalah laras. Temben wonten kedadosan menapa Kang Mas? Yai Kuda Sembagi wis tumekaning pati. Ya disebagi Kang Mas. Ra tekan dalah rasa. Injih Kang Mas kula. Mula ngantipun Kakang tegelan teko mateni karo kakangmu Kaipe Kuda Sembagi merga gedhe tresnanipun Kakang kang tumanduk marang kowe sakra. Injih kula ngertos Kang Mas. Merga usap